Tembung Salah Kaprah Basa Jawa Bedane Tembung Dhedhe lan Tembung Sanes Tembung Dhedhe tegese dudu Yen ing ukara tuladane menika buku Dede patlot dene tembung sanes tegese liyo yen ing ukara tuladane menika sanes buku kula dadi Yen sing dikarepake iku tembung dudu, sing bener migunakake tembung dede dudu sanes Muga-muga ana -muga guna payidahi kanggge pasinaon, matur nuwun.